Wis wetara sewulan iki, Omah Rahmawati ketekan tamu nganti ping 5. Tujuane para tamu mung siji, yaiku pengen nglamar Rahmawati. Nanging kabeh ditolak kanthi tanpa ngurangi rasa hormate para tamu. Alasane mung siji, yaiku durung kepingin omah-omah. Rahmawati itu kagolong wanita kang mandiri, kang bisa njogo ajining diri lan kaluwargane. Sanajan dheweke wis ora duwe wong tuwa, nanging tetep bekti marang simbahe kang wis ngrumat wiwit ditinggal wong tuane. Saiki Rahmawati umure wis 20 taun. Sak tamate SMA dhisik, dheweke kursus njahit. Saiki Rahma nyambut gawe nang omah, trimo jahitan saka tangga-tanggane. Asile lumayan, kenanggo urip sadina-dina karo simbahe. Ora lali saben entuk duit, mesti nyisihake dicelengi. Ora ketang, mung sedidik. Saka kaping 5 nolak wong kang lamar, ndadekake simbahe kurang kepenak kelawan tangga-tanggane. Nduk, wis wong 5 sing lamar kowe. Kene ngopo sak temene kok mbok tolak kabeh? Perawan sak umuranmu ki wis pantes omah-omah lho. Kanca-kanca SD-mu sing wadon ya wis padha omah-omah kabeh. Pandangune simbahe. Ora apa-apa kok, Mbah. Jawab Rahma glegepan sinambi menakake jahitan. Ah. Aja ngono. Sak temene karepmu ki piye? Simbahe ngoyak sanajan kanthi tembung sare. Anu, Mbah. Aku ngenteni wong sing tak tresnani kok. Rahma sajak kapek sobloko. Sopo, Nduk? Angga Pramedia, Mbah. Angga kancamu dhisik. Neng endi saiki bocahe? Kok ora tau dolan meneh? Neng Kalimantan, Mbah. Nyambut gawe ning kono. Lah kok adoh temen, Nduk. Pokoke yakin dheweke iso bakal setia karo kowe. Rawan Kalimantan ayu-ayu lho, Nduk. Apa ora kuatir? Insya Allah, Mbah. Mas Angga wis janji bakal ngelamar aku yen wis sukses ning kono. Kapan dheweke arep ngelamar kowe? Nek Mas Angga mulih, Mbah. Simbahe mung mantuk-mantuk. Setahun wis liwat, nanging sing dienteni pranyoto durung bali uga. Malah sing keri iki ora tau krungu kabare mergo wis 3 wulan ora kirim layang. Sanajan mengkono, Rahma tetep setya ngenteni Angga. Ora mung Rahma sing ngenteni. Aji kancane Rahma uga melu ngenteni. Aji iki kanca SMP-ne Rahma lan Angga. Aji dhewe sakjane wis duwe kekarepan bangun bali wismo. Nanging dheweke durung gelem omah-omah sadurunge weruh Rahma omah-omah. Mergo Rahma dhisik pancen tresno kapisane Aji. Wiwit SMP Aji wis seneng karo Rahma, nanging dheweke ngerti yen Rahma senenge karo Angga. Aji ngrumangsani yen sing pertama durung mesti sing paling apik. Nanging sing paling apik biasane sing pungkasan. Aji kepingin banget duwe sisihan Rahma. Nanging yen Rahma duduk jodhone, Aji bisa nrimo kanthi legowo. Wis watara 3 taunan Rahma ngenteni Angga. Mentas iki Rahma krungu kabare yen Angga wis bali. Nanging Rahma durung yakin mergo Angga durung menyang omahe. Dek biyen Angga wis janji yen bali mengko arep enggal menyang omahe Rahma. Aji uga ngerti yen Rahma bali nanging durung ketemu. Wong loro iki dadi ora sabar kepingin ketemu Angga. Kanthi dikancani Aji,
Rahma banjur menyang omahe Angga. Nanging rada gumun wong loro iki nalika tekan plataran omah. Dheweke weruh Angga dolanan karo bocah cilik umur 2 tahunan. Ji, Mas Angga karo sapa ya? Sak ngertiku dheweke ora seneng karo cah cilik. Aku dhewe ora ngerti. Mbok menawa saiki wis berubah dadi seneng karo bocah cilik. Jawabe Aji. Ujug-ujug ana wong wadon metu kon jero omah terus ngendong bocah cilik mau. Atine Rahma dadi saya ora karuan. Rasane kaya watu karang diantem ombak. Nalika Rahma ngerti yen wong wadon iku pranyata sisihane Angga. Lan bocah cilik kuwi anake. Rahma sakala ngajak Aji pamit mulih. Rahma gelo karo Angga. Aku gelo Mas karo nyenengan. Yen pancen jenengan wis ora seneng karo aku. Kudune kirim layang utawa SMS. Insya Allah aku ikhlas kok. Nyang ngopo Mas ora terus terang? Pitakoni Rahma. Sepurane Dik, satemene aku ya wis kirim layang karo Bapak. Aku titip pesen yang Bapak supaya ngomongi kowe. Nanging Bapak sajake ora ngomong yang kowe. Ya sepurane aku ora ngerti sebabe. Ujare Angga akeh-akeh. Wetara 6 bulan sakjeke kedadean kuwi, Rahma sithik-sithik wis bisa nyuda loro atine mergo dikhianati Angga mau. Malah saiki, Aji teko menyang omahe Rahma dikanteni wong tuane. Rahma kaget lan ora ngira Aji ujug-ujug ngamar dheweke. Pugasaning cerita, Aji sida sesandingan kelawan Rahma. Tresno kapisan lan pungkasan kanggone dheweke. Pancen bener. Yen sing pisanan durung mesti sing paling apik. Nanging sing paling apik ya biasane sing pungkasan. Batin Aji. Apa meneh sing jenenge umur, rejeki, jodoh kabeh wis ana sing ngatur.